Dadi mulane ana tembung Nganjuk kuwi biyen Kertasana ki ya kadipaten. Heeh. Ndrebeg ki ya kadipaten. Iya. Nggodean ki ya kadipaten. Iya. Pace ki ya kadipaten. Iya. Banjur Sigra tandang resang bayu siwiri tungkul manembah ritungkul manembah angler boyo kuntap ngagelah wonten tengahing Delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing para pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ya wana marta kinen ambabati kinarya ambangun negara nalika semono Sang Haryasena wis cancut taliwondo sigra jumangkah marang wana marta ya bumi merentani mbabati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa sigra amlumpat eri Sang Bratasena sak lumpatan sajong sak yujana pitung pandeleng adohe
andedal kayuh gekono Risang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejaki jroning wareh Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari wih ladalah iki tak sawang ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus ngereng wae kaya gempa bumi kowe takon karo aku iya jenengku Bratasena pancen bener wela dalah kowe sedulurku di oh Bratasena woi wah loh Anoman malumpat sampun prabdeng witing naga sahari mulat mangandhap katingal wanudya yukara ageng kosek yayi kenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakale tak rangkul aku durung tau weruh karo kowe kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu dulur tunggal bapa biyung nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu mara gage kandha putra bayu kuwi cacahe ana pira welah dalah ngetes karo aku kowe Bratasena mara gage kandha ya sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi Gunung Maenaka kuwi wujute aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewadene sing angka 2 wujute Detyakala Jajalwreka kuwi wujute buta utawa raseksa ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda kuwi wujute gajah sing angka 4 Anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena Kakang Anoman iya Yayi wah kowe iki dulurku nek Kakang Anoman bektiku katur ya Di iya Yayi wis tak tampa ngosik saiki kowe wis tanggap yen tok aku iki kakangmu mula aku takon kowe arep menyang ngendi Bratasena Siadi Bratasena arep menyang ngendi aku bakal tumuju ana ing Wanamarta iya perlune apa Bratasena aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa
Papan sing wingit, papan sing gawat arep tak babati. Arep tak bangun minangka panggonan sing indah, panggonan sing apik, panggonan sing becik. Yayi. Yen to Yayi ngerti mbok menawa Wonomarta kuwi papan sing wingit, papan sing gawat. Kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran Wonomarta utawa bumi merentani kuwi kena den arani jalma mara jalma mati, wong mara alas dadi pakane jin setan priprayangan engklek-engklek balunga tandak. Mula manuta kelawan pun Kakang aja mlebu alas apa meneh mbabati Wonomarta ya Bratasena. Wis kadung gembleng sing dadi niate Bratasena. Wis gumolong tekadku. Aku tetep bakal mbabati Wonomarta. Krana aku wis entuk izin, aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat, aku nekat ya. Yen kowe nekat, tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang melu tumandang. Aku ora butuh bantuane Kakang Anoman. Aku pengin mangkat dhewe. Yen kowe mbantu karo Bratasena ora wurunga kowe gendong pamrih. Yen to mengko Pandhawa kasembadan, Pandhawa kasil bisa adeg negara, Pandhawa bisa ngedekake negara. Kowe crita ning wong akeh aja tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Lho, aku ikhlas tanpa pamrih, ora usah bantu Bratasena. Wah. Tanan. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakal melu tumandang. Anoman ora negake nasibe Yayi Bratasena. Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngamula dumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen lumaris jegrek Yayah Tugu Sinokarta Sang Raden Bratasena tupimulat Wonomarta alas gung liwang liwung werksa gurda miyang mandira tepung amaro gunung pepulutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jrethet swarane hanggegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero
papane lintah pacet ula diwel lemut ganggo laler wiris pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh-rompyoh sumawana kembang rawing rubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhu ngegateli nadyan mekatena dhateng ngendhoni TKT Bratasena genya arsa mbabati Wanamarta kayon ingkang ageng-ageng kabedhol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena.
Mati aku. Wah. Awuryan asrika dulu gagah gumreka gambira lampahe prawira tantama hangangkat karyaning praja Sambada Wiratama Sambada Wiratama tak sawang iki kaya tekane patih dam darat lonjong mimis playumu melar mingkus ambekan monopo. Waduh Raden Dandun Wacana nderek munjuk atur dinten sakmangke negari Kajiman Amarta kedatengan parangmuka. Kraton Kajiman Amarta ketekan mungsuh lakar kasinggihan wong pira namung badan sepata ijen tanpa rowang. Sapa sing dadi jenenge? Kula piyambak inggih dereng mangertos Raden. Sepira sing dadi gedhe Kang Sarta dhuwure? Gedhe dhuwure dedeke sami babak timbang kalian paduka Raden Dandun Wacana. Kepara kula malah kebrukan wujudipun kekayon utawi wujudipun wit-witan edan-edanan. Menungso bondo wani, menungso bondo nekat, wani ngobrak-abrik kraton Kajiman Amarta. Yen pancen kaya mangkono, kirapna para wadya bala saka Kajiman Amarta prayoga dikandhani luwih dhisik kon lunga saka Wanamarta kene. Yen ora gelem rasa dadak kesuwen pateni sendika ngestaken dawuh Raden Dandun Wacana surak gak gotong royong aja anti ana kang kecicir. Kirapke wadya bala kabeh pethuki menungsa bondowani bondo nekat kae.
Awas. Hey, ah, hey. Hey, oh, ah. Hey, ya. Woi, awas. Ayo. Hey, ya, hey. Wah, hey. Ayah. Hey, ah, hey, ah. Awas, hey, ah. Hey, ah, hey, ah, hey, ah, ah, ayah, oh, ayah, ayah, oh, ah, ah, ya,
Awas ana dongeng entik-entik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat Allah iya bener kandamu lali sumber kapiwasan weh ladalah tublas lah kok dadi iki ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih. Sapa sing dadi pragosamu Wanara? Tambuh marang aku Pendhita mburi saka Kendali Sada. Peparapku Begawan Anoman. Anoman ya Senggana. Lah kok iki ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora. Kowe bangsaning jim, aku bangsaning jim. Sapa sing dadi kekasihmu Tambuh marang aku kekesete Ratu Gustiku Jim Yudhistira. Tumenggung pangkatku aranku Tumenggung Tameng Yuda. Pancen bener. Ayo kowe arep ngopo mlebu ana ing manjing ana ing Wanamarta. Aku arep ngewangi sedulurku anggone bakal mbangun negara kang mapan ana ing Wanamarta kene. Sing babati alas kuwi mau dulurmu. Ya pancen bener kowe latalah edan-edanan. Yen kena tak pringgake secara becik, kowe mundura ora sah melu celeng boloten kebo latengen. Senadyan iki ing tata lair alas nanging iki sejatine kraton. Iki kratone para jim lan para Gandharwa. Ora kena dirusak. Mbuh ora edep. Sedulurku sing jenenge Bratasena wis entuk izin. Wis entuk idi palilah saka sing duwe negara, ya kuwi sing duwe negara Ngastina. Ora bakal bali yen durung kasembadan sing dadi sediane bakale mbangun negara Wanamarta kene. Wani karo Tumenggung Tameng Yuda, entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik dhuwur mundhek kopat kapita kowe buntute ulo tapak angin. Kejero kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Tumpang suh tebiak dadamu melengsat igamu rondo bojomu kowe Anoman. Sigra jantutku mregut ngembat watang rabasa mungsuh. Tangkep jojo kantaran bau sayekti tengelena prapteng lampus sirna madyaning palukon
Edan-edanan kowe. Hey. Awas, hey. Oh, ha, hey. Hey, ha, hey. Awas, hey. Cepet. Jamu anoman kowe. Ah. Hoi, ah. Hey, hey. Candak kowe. Ah. Hey, ah, hey. Wah, tendang. Biar kowe. Awas. Oi. Ketek sekti tenan iki. Ayo. Hei, yo. Hey. Hey. Awas, hey. Hey. Awas. Awas. Ah. Bekuk dadi ingon-ingon ning kebon binatang kowe. Ayo cekelen edan. Hot ai. Wah. Siji loro telu ambruk. Jentoske. Yo. Yo. Ha.
Ayo. Wet, wet. Wet, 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 wet. Wet, wet, wet. Ai. Hot, ha. It, ojo mbok gondeli. Ya. Wah. Pediang beleh buang kowe. Ya. Hit ya. Iya. Trolong tombak. Mati kowe. Iya. Wah. Ayo. Cobanen. Gulungan genderamu bongko ana gegamanmu wadya bala kajiman negara Amarta. Patih Wanamarta, patih Dam Darat sing bakal magut ana ing payudan. Kethek putih. Ora gelem minggat beleh dadi rica-rica kethek kowe.
Yo.